Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pepanggihan malih kalian Trilasa Islamina ing pasinaon basa Jawi. Kados pundi kabaripun? Mugi-mugi sedaya sami sehat nggih. Ing pepanggihan dinten menika, kula badhe ngandharaken babagan materi pasinaon basa Jawa kangge kelas 9 semester setunggal. Inggih menika naskah sandiwara. Materi naskah sandiwara menika gegayutan kalian KD 3.3 yaiku menelaah naskah sandiwara dan 4.3 menulis dan menyajikan naskah sandiwara. Materi ingkang kaping setunggal menika tegese sandiwara. Sandiwara asale saka tembung sandi lan warah. Sandi tegese rahasia, wadidene warah tegese wulang utawi wuruk utawi pitutur. Dadi sandiwara kuwi piwulang kang ditindakake kanthi cara rahasia utawa samar. Sandiwara uga diarani drama, yaiku wujuding kasusastran kang dilakonake utawa ditontonake. Materi ingkang nomer kalih menika jenis sandiwara. Miturut isine, sandiwara kaperang dadi loro, yaiku sandiwara tradisional lan sandiwara modern. Sandiwara tradisional yaiku sandiwara kang isi critane pakem, ajeg utawa statis. Nyritakake panguripan ing kraton, kayata crita Panji, Damarwulan lan liya-liyane. Sandiwara tradisional ora nggunakake teks. Menawi sandiwara modern nyritakake maneka warnane panguripan lan watake manungsa manut jaman kelakone utawa dinamis. Tansah owah kang diceritakake bisa katresnan, horor utawi cerita ingkang medeni, tragedi utawa sejarah. Nah, menawi sandiwara modern menika sampun nggunakake teks. Menawi miturut piranti kang digunakake, sandiwara kaperang dadi 6. Ingkang nomer setunggal, sandiwara panggung, yaiku sandiwara kang diparagakake ing panggung pertunjukan. Lajeng wonten sandiwara radio, yaiku pagelaran ingkang namung saged dimirengaken ananging boten saged dipunpirsani. Nah, menawi ingkang nomer 3 menika sandiwara TV. Menika sandiwara ingkang saged dimirengaken lan dipirsani. Salajengipun wonten sandiwara film. Sandiwara film menika pagelaran ingkang migunakake layar lebar utawi bioskop. Lajeng wonten sandiwara wayang, yaiku sandiwara kang paragane digambarake nganggo wayang. Ingkang pungkasan wonten sandiwara boneka. Salajengipun materi ingkang nomer 3 inggih menika unsur intrinsik. Ingkang nomer setunggal wonten tema, yaiku ide utawa gagasan pokok kang dumunung ing sandiwara. Nomer kalih wonten alur utawa plot,
ya iku lakuning crita. Alur kaponto-ponto dadi papat. Ingkang sepisan wonten pengenalan ya iku wiwitane sandiwara ngenalake paraga, latar lan perkarane utawa masalah. Lajeng wonten konflik, ya iku nggambarake paraga kang wiwit mlebu ing masalah. Salajengipun puncak utawa klimaks, ya iku kahanan kang gawe pamiyarsa deg-degan. Lajeng ingkang pungkasan penyelesaian, ya iku pungkasaning crita. Unsur ingkang nomer 3 menika paraga, ya iku sing nindakake crita. Salajengipun nomer sekawan unsur watak, ya iku watake saben-saben paraga. Nomer gangsal wonten latar, ya iku panggonan lan wektu kang ana ing sandiwara. Lajeng ingkang pungkasan nomer 6 amanat, ya iku pitutur kang migunani ing sakjroning sandiwara. Materi ingkang nomer sekawan ya iku istilah-istilah ingkang gegayutan wonten ing sandiwara. Nah, ing mriki wonten skenario. Skenario menika naskah sandiwara kang wis ana pituduhe utawa carane nglakokake utawa maragakake. Salajengipun wonten sutradara, menika wong sing ngatur lan ngarahake carane maragakake lakon utawa crita. Salajengipun wonten sinopsis utawi ringkesaning crita. Lajeng wonten dialog, ya iku gunemane para paraga. Salajengipun prolog utawa katerangan kang diandharake sadurunge tontonan diwiwiti. Salajengipun wonten nalog utawa guneman satengahe lakon. Salajengipun wonten monolog utawa pacelaton sing ditindakake dening paraga kanthi ijen. Lajeng wonten epilog utawa katerangan sing diandharake sakwise tontonan dipungkasi. Wonten protagonis, paraga sing panguripane dadi pokoke crita. Lajeng wonten antagonis, paraga sing duweni konflik utawa watak lelawan karo paraga protagonis. Wonten ugi paraga pembantu, paraga sing ora nduweni konflik karo paraga protagonis nanging melu mbantu ngrampungake crita utawa lakon. Wonten stek utawi panggung, overture utawi musik kang dadi wiwitaning crita. Salajengipun wonten flashback utawi lakuning crita kang mundur. Materi ingkang nomer gangsal menika bab-bab ingkang migatekake wonten ing sandiwara. Nah, sandiwara kudu migatekake babagan siji, duweni kreasi nalika nindakake paraga. Ingkang nomer kalih, maragakake kanthi wajar, ora digawe-gawe. Nomer 3, paraga kang ditindakake dipadhakake karo tipe, gaya, jiwa, lan ancas pementasane. Ingkang nomer sekawan utawi ingkang pungkasan menika, paraga kang ditindakake nganggo periode waktu lan watak.
Nggih, materi ingkang nomor 6. Nggih menika materi ingkang pungkasan. Kang ditindakake nalika arep dadi paraga. Ingkang nomor setunggal, gladhen olah watak. Salajengipun nomor kalih wonten gladhen swara. Nomor 3 wonten gladhen observasi lan imajinasi. Salajengipun nomor sekawan gladhen konsentrasi. Nomor gangsal gladhen teknik pementasan. Salajengipun wonten gladhen sistem acting. Nomor 7 wonten nglancarake keprigelan lan gladhen. Dina iki awal tahun ajaran. Murid-murid ing Jogja padha mlebu sekolah kanthi semangat. Ayu, salah sawijining murid ing SMA Siji Wirabrajan, lungguh ing jeron kelas jejer Lastri. Ayu lan Lastri kuwi kanca kenthel wiwit jaman SD. Bocah loro iki nduweni bakat nari, nanging Ayu sing luwih unggul. Ayu, arep melu ekskul ora? Ya mesti melu lah. Jare Mbak Yuku saben siswa wajib melu ekskul sithik-sithike siji. Walah, ngono to? Lah terus kowe arep melu ekskul apa, Yuk? Ya wis jelas tari to ya. Aku ra wis kondo to. Kepengin ngembangke bakatku nari ning SMA iki. Lah kowe dhewe arep melu ekskul apa, Tri? Sakjane yo kepengin melu tari. Ning yo kepengin melu PMR. Lah, Dadine yo isih bingung ki arep melu apa. piye to? Mbok wis melu tari wae ben bisa barengan. Awake dhewe rak yo kanca kenthel to. Jujur wae yo, Yuk. Aku prefer PMR lho. Etong-etong bisa nggo sangu besok nek mlebu kedokteran. Nek melu loro-lorone ketoke aku ra iso. Soalnya mesti njur sibuk banget. Mau dirasa bagi waktu aku. Aduh Tri, gayamu ki lho preferan barang. Mbok yo basane sik biasa wae, malah kaya anak Jaksel. Is. Ya sorry lo, tak baleni ya. Aku ki luwih kepengin PMR. Kamongko aku pengen banget dadi siji karo kowe, Je. Ning ya wis lah, ora apa-apa. Nek kuwi wis dadi keputusanmu. Sedih banget. Dumadaan srek. Ana murid liya ndelehake tas. Banjur lungguh sak ngarepe Ayu karo Lastri. Bocahe putih, ayu. Solah bawane sajak artis papan atas. Annyeong, jenengku Cynthia. Hah? Anyong? Jenengku Ayu, udah Anyong. Annyeong kuwi bahasa Koreane halo. Katrok banget to kowe iki. Walah, ngono to. Jenengku Ayu. iya, Kancaku iki Lastri. Oh, Lastri. 만나서 반가워. Hah? Ngomong apa to kowe iki? Aku ra mudeng e. Kuwi artine salam kenal Tri, Lastri. Oh alah, yo. Mulane nek ngomong ki mbok nganggo basa sik gampang dipahami to. Sarange yo Lastri. Ya Allah Gusti, apa meneh kuwi? Aku sayang kowe. Walah, sin. Bubaran sekolah, para murid banjur padha bali ing omahe dhewe-dhewe. Ayu lan Lastri bali barengan, merga omahe sak jurusan. Yuk. Si Cynthia kae keren yo. Gaul. Bisa ngomong basa Korea. Oh, pancen keren. Ning luwih apik meneh nek nganggo basane dhewe, basa daerah. Awake dhewe kudu seneng nganggo basa daerah. Mergane kuwi warisan budaya. Oh iya yo. Bener banget kuwi. Iya. Ya sakjane basa asing kuwi yo apik. Bisa nambah wawasan bab bahasa. Iya yuk. Ya wis ya yuk, aku bali dhisik. Ayo mampir sik ra. Kapan-kapan wae, Lastri. Salajengipun tugas
tugas kangge pertemuan materi naskah sandiwara menika damel naskah sandiwara. Nah, salajengipun minggu ngajeng dipun presentasiaken setunggal-setunggal. Nggih menika materi ingkang saged kula andharaken ing pepanggihan dinten menika. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.